Aku iki duwe kanca jenenge Marudi, kerjane ning PT Marudi. Lah PT Marudi kuwi bergerak ning bidang spare part, aksesoris, ATK karo sembako. Lah wonge kan wis sukses, tumpakane Suzuki Katana wireng gagah. Terus wonge tak takei, "Pak Marsudi, lha ning perusahaanmu Marudi kuwi apa aja butuh karyawan?" Wonge jawab, "Cik, ilmu siji Mas lanang lak gelem." Kerjane ning bagian apa? Ning gudang jare. Lah bayare gede apa cilik? Bayare cilik tapi nggone basah. Aku mikir, ah, lak basah kuwi nggone akeh duite seneng. Ya Pak Mar, aku gelem kerja ning nggone gudang, nggon basah-basah ra apa-apa. Nah, sing penting kok aku oleh duit akeh. Lah lak aku ya. Aku ya pasane. Aku kok ya kerokan bar. Terus ini piye? Pak Mar. Kacau.